Ketak. Video ketak. Oh, kerane akeh, Bro. Iki ning Batam, Bro. Akeh banget esuk-esuk. Rombongan monyet e akeh banget ya. Esuk-esuk ning pager. Akeh banget yang pagar ya. Kayak bro. Keren ya. Waduh. Yang pagar ya. Rombongannya ketek keras. Oke banget ya. Iki enek ning Batam tok iki. Ning daerah Jawa Serawono. Batam ya akeh, Bro. Kae. Rombongan kerane akeh banget. Padahal esuk-esuk iki, esuk karo sore iki padha mangsani enek rambutan, enek sing jambu. Padha dikek emak mau esuk-esuk. Loh. Melompat ya, siji. Wis siji ne. Jarang ketemu langka wingi ora enek. Aku pas arep ke video ae malah. Jarang padha muncul ya monyete. Iki esuk-esuk wis ana iki. Kan ning mburi alas iki. Kenek sing nyusoni barang iki. Kae bro, ning pager-pager bro. Ning pager kae ngarepe. Enek iki. Anaknya bareng bro, kan gue anak ya, ya anaknya ini cilik banget ya. Oke bro, sing gendong anaknya bro, gue anak ini bro, iki langka momen langka ini, gue anak lo, kayak banget ini, tuh, gelok nih, karung gendong anak ini, melayu roh wongnya. Kayak saya cilik juga paling ketinggalan dari ibu aku siji iki. Wah masa nenek sing sijek cilik iki kayak nek sing karo wong tuane sik mayan lah sik ana sing bimbing sik digendong ae sing bagian kono. Kene sing durung pernah ngerti monyet ya, wakeh banget ini gini. Monyet teh, merangkak neng pagar pagar. Sing anakan juga kayak ono, urung anak ibu aneh, untuk anak ibu nanti. Biasanya dia merasa terancam nih, ngundang bolo bro, kayak wakeh banget yang dur ya bro, yang dur kono saya anak beberapa ekor. Biasanya merasa terancam dia kuak-kuak. Anak ketek ya, rombongannya ketek wah kayak pol. Halo. Ketek baris-baris ya. Arep nanti kayak. Sing cilik-cilik barang ono. Iki jane arep golek
mangsa makanan dekne, tapi ketoke kira-kira terganggu karo enek wong ngene iki ya rada sungkan cara mono. Kayane sing do nyeblok kok wit-wit barang. Nah iki saking lesune iki. Saking lesune ta. Kaya ngene iki. Sego-sego lah ya doyane lho. Wes. Sakne. Ini sego tok lho, Bro. Pangane koyo ngene. Entek ya, sampai. Kono ae wes. Nih, isin wae. Isin, Bro. Go ngalih. Sin. Halo. Halo. Monyet. Ah, kayak polang ini, Bro. Saking anu nih, lesu iki wetenge. Koyo ngene lho. Keleson iki. Wah, sego-sego ya gelem ngene. Ngene-ngene lah. Ana iki. Tak lesu banget iki. Tak sampai. Sampai gak mangko ngomong. Mantap. Sampai entek resik. Jan. Besok ya wis sowan wong sesuk. Ati, Bro. Sampai entek resik. Pak Lui, udah mangan, Pak. Boleh. Bro. Ya, Bro. Pamane, Bro. Iki, Bro. Iki lho, tak goleki. Te. Sampai kurang-kurang cuah. Asli yakin. Apa ki? Kurangan ngetae. Kurang entah. Aja di gua. Anu gelem. Gelem asli gelem. Iki. Moro iki sing gedhe mau. Wis padha moro iki. Roh panganan, Bos. Nah. Dek enek sing buang lho. Enek sisa panganan langsung dimakem. Kayak tunggalene pagre. Nek pagre iki barang iki ngarep iki. Oke, saya pelan-pelan saya kamerane ben rada stabil kae. Iki barang, Bos. Iki. Kae sing go anake kae. Iki sing go anake, Bos. Gendong anake wis kelaparan banget rasane kayane. Ndang. Oh. Gendong anak, Bos, iki karo, Bos. Iki. Moro iki sing gedhe mau. Wis padha moro iki. Roh panganan, Bos. Nah. Dek enek sing buang lho. Enek sisa panganan langsung dimakem. Kayak tunggalene pagre. Nek pagre iki barang iki ngarep iki. Oke, saya pelan-pelan saya kamerane ben rada stabil kae. Iki barang, Bos. Iki kae sing go anake kae. Iki sing go anake, Bos. Gendong anak iki wis kelaparan banget rasane kayane. Ndang. Oh. Gendong anak, Bos, iki karo, Bos. Hanya di Batam yang kita bisa temui, Bos. Monyet sedekat ini. Bisa video langsung. Ah. Banyak banget deh. Kayak pager iki. Wah, habitatnya masih liar di sini, Bos. Terkenal banyaknya di Batam, Bos. Ah, turun deh. Lo. Ya, tanpa rasa takut deh. Ya. Harap nanti ya. Melaku menaik deh. Halo. Oh, cengung gak cengung gak? Eh, gerombolan nih. Endure. Iya, sing gua anak e ngar-ngar ae. Kah. Nangkene enek neh jebule. Sing gedhe jebule nangkene ternyata. Mau rombongane dhewe-dhewe jebule monyete. Ya, apa tidak imba iki?
Apa tidak mbae? Glembora. Lesu tenane. Wih. Lesu mbah, mbah. Ayo. Kayak panganan sitok ya lumba. Eh, coba takai panganan sitok coba. Coba arep takai gorengan iki wonge moro-moro. Eh, Bos. Coba kayak gorengan. Moro tenan, Bos. Oh. Lesu tenan iki wonge. Iso video langsung lho. Langsung dikai panganan langsung moro deh. Bah, lesu tenan bos bos. Iki nek gak ning Batam gak enak bos. Ya, saking lesu banget deh. Tak kayak bakwan langsung mangan deh. Gak wani deh, sing cilik-cilik rawani jaluk. Kae. Ana sing gedhe barang kae. Akeh wingi ge enek lho padahal. Oke, iso video jelas iki. Loh, mlayu. Apa mlayu, Bos? Sing enak entek yo. Mlayu. Oke, oke. Wah, akeh. Wah, akeh banget lho. Akeh nek nang kene. Te. Padha kleson kabeh. Ora roh nek nang iki nek gak nang Batam gak bakal ngerti Bos ini iki. Sak akeh iki. Kae. Endur barang. Ayo tukaran barang. Wah. Blimbing-blimbing barang ae tempangan ya, biasanya ora tau mangan blimbing. Eh nikmati ae video ini Bos engko sing nonton ya. Wah, akeh banget lho nang kene. Wingi gak metu ae. Gak muncul dik iki. Dino dik iki dik mbuh iki. Gak enek sing wis sing kuwi gede-gede kae. Dikai panganan langsung telap-telap lho. Kicik enek turahan iki. Kayak monyet roh wong langsung kabur nah itu yo mlayu karena kancane kayak mlayu bos kilo mlayu nang kene nang tandon banyu iki sik enek iki ning jambune juga kae iki sing cilik iki enek nang kene. Nang tandon banyu wong bos. Karo weteng iki. Oi. Dunia anakane iki. Kae bos, mluwayu bos rawong bos. Mluwayu e. Mlebune tandon munggah ning tandon banyu kae. Oi. Kae. Eh, di. Wah, keh banget tok. Keh banget, Bos. Apa menah nandur bukit kuno kae. Akeh monyet kae. Kae ketake kae. Enek loro e, munggah. Gring-gring sing pas pertama di video mau yo. Lemu-lemu lu, mlayu le.
Angle warnane rupane ijo mari, Bro. Kayak mau akeh mang tak delok sing saka kono to nang dhuwur kono kemroyok banget ae. Kayak Bro ning bukit kono, Bro. Akeh banget ae. Kayak lo. Baris ya. Kerane. Waduh banget dadi gak pati jelas sih kamerane, Bos. Urung iso upgrade sing luwih apik engko nek wis. Kok AdSense wis akeh, lumayan ya. Wis ngene iki Batam, Bro. Warnane sik rupane dadi kamerane rada ijo-ijo banget ini iki. Kayak ning dhuwur ya. Kemroyok ae. Iki tak videone wae mlayu, Bos. Mugane wae. Padahal tak video iki, Mang. Oke, ini dhuwur iki lho. Ah, sitok iki. Siji iki jek. Eh malah mau neng sebelah Tandon Banyu akeh banget jane. Ini kan gun Tandon Banyu, Bos. Neng kene iki. Nandure malah akeh banget. Kayak nandure. Gone masih yo ngene iki kan jek alas dadine ndek ning pemukimane. Gun dormitori ini, tadi ini golek mangane yang gini gitu bos, kayak yang dulu nyincur dulu, lagi balik neng hutan. Bak Tandon Banyu ini sama ini gede nih, dibagi neng beberapa dormitori, beberapa bangunan nih bos. Melayu ya, rohai, kayak. Mangan jambu ya. Melayu ya, kae. Ketok rae. Engko moro meneh kae nek ora enek wong engko moro meneh, Bos. Omae dhewe yo, mesti mbisen iki nang kene yo akeh, kan dadine gak wedi lho. Akeh banget to. Botol-botol diuncal nih diapane kae. Yang cilik yo wedi dek. Gak senggo karo anake, adoh ae. Ah, mlayu meneh. Nah, monyet kelaparan, Bos. Ki mau dikei sego yo. Gelem yo, munggah meneh. Bos. Wah, mlayu. Mlayu nang ndi? Hah? Bayo. Wis oleh jatah manganes. Terus mlayu. Kayak tunggale nang kono kae. Langsung mlayu rono ae. Bar entuk mangan langsung kabur deh. Golek jambu neh paling iki. Monyete. Nah sing liyane ana neng wit jambu kae. Neng jambunan ae. Cilik, Bro. Parani wae iki. Parani ayo. Kae wonge endi medun iki lho. Wonge medun e. Medun Bro wonge golek kurangan iki, ape mangan jambu meneh ta. Kurang golek mangan jambu Bro wonge Bro. Kae mlayu rono e.
Wong e kaya meneki ngrontoki ya jambu malah. Kethake. Parani malam layu rono. Momen paling langka, Bro. Kethake sak pirang-pirang iki. Kene wit jambu iki ngarep iki enak juga. Iki. Iki lagi mangan jambu kae ning pager kae. Iki terus iki. Terus iki ketok iki. Lho munggah iki. Kethak iki. Akeh, Bro. Lagi man jambu kan akeh kene. Lagi musim jambu air. Kae. Akeh banget ning ngono. Oke, Bro. Awak emang tak video wong menang wae iki. Nak sing kae malah nggo anake kae jebule. Iki nggo anake, Bro. Sing iki nggo anake. Iki ndek mangan dhewe iki. Iki mangan dhewe terus kae do mangani jambu iki. Iki fokus iki. Ngerontoki jambu air e. Kae delokne. Kibu. Ki malah asik iki ning sore jambu iki. Kae karo anake ngendong anake wis mlayu mrono kae. Kuwi jek enak iki, enak. Kae nang dhuwur kae. Lagek do mangan jambu nang kene. Sing tersedia kan padha karo jambu tok iki, Cek. Lumayan kena nggo mangan ngono mesti. Beh, asik tenan ya ning dhuwur. Iki ngendi? Iki, Bro. Telap-telap mangane, Bro. Mari kan nang mburi iki alas kan. Dadene monyete sak akeh banget. Wis ape munggah ape balik wae. Nang pager cek wae. Cek mangan jambu air. Cek telap-telap mangane. Momen paling langka ning Jawa wis gak ono iki. Kethek kaya ngene iki gak enek iki. Poneh cedhak ngene iki to. Ndelok rek cedhak. Wis gak ono, Bos. Kae sik turu ngono kae. Mlayu rono iki. Iki kae mlayu kae. Unggah rono. Wis mlayu ning tangki-tangki bak banyu. Ora ngencah. Aja di gua. Gelem asli gelem. Tak lesu banget iki. Tak sampai. Sampai entek resik. Jan. Besok ya wis suwen wong sesuk. Ati, Bro. Sampai entek resik. Pak Luwi udah mangan, Pak. Ya bro, pamneh bro. Iki bro. Iki lho tak goleki. Te. Sampai kurang-kurang cewah. Asli yakin. Apa ki? Kurangan ngetek. Entek yo, sampai. Kono ae wis. Te. Isin ae. Isin bro, go ngalih. Nah iki saking lesune ta kaya ngene iki sego-sego lah ya doyane lho balik wes sakne
Ini segotok lho bro. Pangane koyo ngene. Iki nek sing durung pernah ngerti monyet ya, wakeh banget ini ngene. Monyete. Merangkak ning pager-pager. Sing anakan juga kaya ono. Urung enek mbokane. Wontuane mbok nanti. Biasanya dia merasa terancam iki. Ngundang bolo bro, kayak wakeh banget yang dhuwur ya bro. Yang dhuwur kono saya ada beberapa ekor. Biasanya merasa terancam dia kuak-kuak. Oke bro, sing gendong anaknya bro. Gue anaknya ini bro. Iki langka, momen langka ini. Gue anaknya lo. Kayak banget ini. Tuh, gelokan nih. Karung gendong anak ini. Melayu roh wong. Kayak saya cilik juga paling ketinggalan dari ibu aku siji iki. Wah masa nenek sing sijek cilik iki. Kayak nek sing karo wong tuane sik mayan lah. Sik ana sing bimbing sik digendong ae sing bagian kono. Jarang ketemu langka wingi ora enek. Aku pas arep ke video ae malah. Jarang padha muncul ya monyete. Iki esuk-esuk wis ana iki. Kan ning mburine alas iki. Kenek sing nyusoni barang iki. Kae bro, ning pager-pager bro. Yang pager yang ngarep ya enak ini. Wih anaknya bareng bro. Kayak gue anak ya. Ini anak ini cilik banget ya. Rombongannya ketek kera. Oke banget ya. Iki enake ning Batam tok iki. Ning daerah Jawa ora ono. Batam sih akeh, bro. Kae. Rombongan kerane akeh banget. Padahal esuk-esuk iki, esuk karo sore iki padha mangsani enak rambutan, enak sing jambu. Pada tiga emak mau esok-esok. Oh, kerane bakeh bro. Ini yang Batam bro. Keh banget esok-esok. Rombongan monyete wakeh banget ya. Sesuk ning pager. Wakeh banget ning pager. Kae bro. Kerane. Yo. Melompat ya, siji, gue sih siji nih. Ketak, video ketak.